Ayam geprek mandiri meluncur Sanedo 60 box siap digas. Kokine Mbak Neni kae, Mbak Neni jenenge kokine. Mbak Neni. Terus kernete Mbak Yosi, kernete iki, kernete Mbak Yosi karo Mbak Ana kae, kernete juragan kae. Mandiri lur, mandiri. Ndak ya iki nih, segone sing disoting. Kudu wonge to. Wonge urung adus. Masalah ta adune nen kowe. Wadung ke susu-susu, gendang. Alah ndene urung mari. Aku dak saka teko kono. Ya saiki mes jam 09.00 kurang 10. Ayo. Piye? Ngene kono 10 menit teko. Emang teko jam pira to, Nen? Aku cek mang langsung diturung rene aku nek kene. Siapa? Ya, teko. Kowe wis nang kene. Berarti sing nggo kuncine awakmu lho. Mana lu sampeyan mana? Swidak iki. Ora kasih ya, Mbak. Rong jam ya, Nen, swidak. Lah ya aku mau tak omongne lek swidake rong jam lah, Nen. Lah lek wong loro berarti 120 lah. Lek wong atus per petang jam. Wong loro jam loro mari. Ya ora tergantung wajanmu. Lah ya kowe wajan gedhe aku mau. Kurang gedhi. Teh tukang anu. Nyewa. Teh tukang kentek. Lah kae gedhi. Oh, kalau Iki kapan nang ngirimi? perpisahan. Perpisane Sanedo. Ayam geprek bayi mandiri kirim ke Sanedo lur.